Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para pisepuh pepunden ingkang lebda ing pitutur, kono ing pamawas, ingkang satuhu kalengga ing murdaning akrat. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu kula hormati. Keparenga sumangga kula dherekaken langkung rumiyin manengku puja-pujastuti dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun beber nugraha dhateng kawulanipun kalebet panjenengan sedaya dalasan kula satemah kita saged kempal manunggal wonten papan menika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Kula minangka Bupati ing Kabupaten Magelang menika badhe ngaturaken apresiasi ingkang sainggil-inggilipun ugi nyambutna inggil kanthi wontenipun adicara bersih desa ing dinten menika. Mugi saged nyaosaken gina ingkang saagung-agungipun kangge kita sedaya. Kawuningan bilih bersih desa menika boten sami kalian kerja bakti ingkang asring katindakaken kanthi resik. Bersih desa nggadhahi pangertosan pesta desa utawi perayaan desa. Limrahipun bersih desa menika dipuntindakaken bibar panen pantun. Yang sak desa sesarengan gadah damel ugi sami bingah-bingah. Syukuran dipun lambari bangun manah resik lan niat enggal. Dahar kembul ngraketaken pasederekan saha nyuwun ing ngarsaning pangeran kersa ngluberaken berkah malih. Kabingahan panen sageta cekap ngantos panen kendhakipun kalis saking Pancabaya reribet sarta winengkuwa kawilujengan. Para rawuh ingkang minulya, mekaten ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten paidahipun. Menawi wonten kirang praksila saha balat kangsulin aku pramila kula nyuwun agungipun samudra pangsami. Dene awit saking kawigatosan panjenengan sedaya kula ngaturaken agunging panuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.